ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam khususan dari syariat pemahaman dalam maksudnya Allah membaca masyarakat kalau kita ulama dengan amin dan juga dengan saya Abu Suja Ahmad bin Al-Husain Ibnu Ahmad Al-Asbihani radhiyallahu anhu wa khususan dari masyarakat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi kanthi nyebut keagungane Allah Gusti Allah. Ar-Rahman zat kang sakenan ing dunya, Ar-Rahim zat kang sakenan ing akhirat. Alhamdulillah kabehane puji lillahi tetep Gusti Allah, Rabbil alamin kang nguasani ngalam sekabehane. Wa sholla lan muga rahmat ta'zime Allah paring rahmat ta'zim sura Allah Gusti Allah ala sayyidina ing atase bidara kita Muhammadin an-nabi la yaitu nabi wa alilan keluargane kanjeng nabi atau irina kang suci sekabehane wa sahabati lan sahabat-sahabat kanjeng nabi ajma'in sekabehane. Qala ketika sapa al-Qadi Abu Suja Ahmad bin Al-Hasan Al-Husaini bin Ahmad Al-Asy'ari radhiyallahu anhu ta'ala. Sa'alani jaluk sapa Ba'dul Asdiqai sebagian kanca-kanca. Hafidho muga jaga ing kanca-kanca sapa Allah Gusti Allah taala nuwun sapa Allah. An-amala yato agawe mukhtasaran ringkesan fil fiqhi ing dalem fikih ala madzhabil Imam Syafi'i ngatasi mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi wa rahmati Gusti Allah taala nuwun sapa Allah alaihi ngatasi Imam Syafi'i ya Pak. Fi ghayatil ikhtisar ing dalem pokokane ringkes wa nihayatul ijaz lan nihayah pucuke ijaz yuqarribu markake ngalat tak muta'allimi ngatasi wong sing sinau darsahu ing mempelajari kitab wa yusahilu lan gampangake ngalal mutadini kabune wong sing lagi mulai sinau hafidhu ing ngapalno sapa mutadeh ing kitab wa an ukfiro lan yeto ngake-ake ingsun fihi ing dalam kitab minat taksimat saking pembagian wa asalan nahsir al-ghisola ing bagian fajab tuhu mongko jawabi sapa ingsun ing penjaluk ila dalika maring mengkono iku mau taliban krana golek lisawabi maring ganjaran rohiban krana karep tresno ila maring Gusti Allah Subhanahu wa taala fitaufiqi ing dalem taufiq iswabi maring kebenaran innahu ala ma yasha innahu sunni Gusti Allah alamat tetep ing kasih barang yasa kang kersakake sapa Allah qadirun iku muasani. Naam.
Wes, ini kitab ringkes banget yang dalam soal fikih ya. Ini adalah sebuah kitab yang ringkas tentang syariat agama Islam. Kenapa kok diringkas? Mergo Mbah Abu Suja itu disuwuni karo kanca-kancane supaya gawe kitab sing ringkas sing nerangake babagan agama Islam. Lah babagan agama Islam itu apa? Siji, kitab Thaharati, kitab nerangake soal sesuci. Al-miyahu utawi banyu alati kang yajusu kena apa atadhiru sesuci biha kelawan alati iku satu miyahin pitu piro-piro banyu. Jadi air yang boleh dipergunakan untuk bersuci ada 7. Siji, nomor siji ma'us samai, air langit, banyu udan. Wa ma'ul bahri, banyu segara. Wa ma'un nahri, lan banyu kali. Wa ma'ul bihri, banyu sumur. Wa ma'ul aini, lan banyu mata air. Wa ma'ul salji, lan banyu salju. Wa ma'ul bardi, lan banyu adem. Jadi ada 7 air yang bisa digunakan untuk sesuci. Air hujan, air laut, air sungai, air sumur, air mata air, air salju yang mencair, air salju wa ma'ul bardilan, air dari salju yang mencair. Sumber miyahu banyu nuli keri-keri al miyahu air iku ala arba'ati aksamin, terbagi atas 4 bagian. Tahirun mutahhirun, suci mensucikan. Ghairu makruhin, ghairu ora makruhin makruh. Apa istimaluhu menggunakannya? Wawa utawi banyu sing suci mensucikan ora makruh iku almaul mutlak, air mutlak. Air mutlak itu ya mau banyu segara, banyu banyu hujan, banyu salju, itu. Siji, nomor loro. Air mutlak ya nomor siji. Tahirun mutahhirun makruh isti'malu. Nomor loro, tahirun suci mutahhirun mensucikan, makruhun makruh isti'malu nganggo banyu mau. Apa iku bahwa utawi banyu iku al-ma'ul musammas, banyu sing dikenai srengenge, air yang terkena matahari. Ma'ul musammas iku toir, suci mensucikan tapi apa? Makruh. Mergo marang penyakit. Banyu musammas iku nek diadai banyu musammas iku banyu diadai apa ada biskuit itu apa jenis. Nah, sing ngono iku kena matahari secara langsung iku nek kena kulit berbahaya. Mergo iso dadekno apa ilang pigmen kulit bisa hilang. Makane makruh. Wa tahirun ghairu mutahhirin, lan suci tapi tidak mensucikan li ghairi maring liyane. Wa utawi banyu sing suci tapi ora mensucikan iku almaul mustamal, banyu sing wis kanggo, banyu yang sudah dipakai. Dipakai apa? Dipakai untuk bersuci. Misalnya kowe wudu, banyu tetesane iku jenenge mustamal. Ya, utawa kowe ngresiki najis, ning kene ana najis, terus mbok resiki, terus mbok gebyur kanggo banyu. Banyu sing kanggo ngebyur iku, nggo gebyur iku jenenge banyu mustamal. Mergo wis kanggo mensucikan. Wal mutaghayyiru, lan banyu sing berubah, umpamane apa? Teh, kopi. Iku suci tapi ora iso nggo wudu, ya ora wudu karo kopi. Ya ora apa-apa nek ame apa iku jenenge? Kawe itu senengane apa? Kawe itu iku senengane raine digawe bludang-bludang iku jenenge apa? Masker kopi. Suci mensucikan. Iku suci tapi ora mensucikan.
Khalatahu nyampuri banyu minat toiloti saking perkara-perkara sing suci. Wa ma'un najisin lan banyu sing najis. Wa utawi banyu najis iku alladzi kang alat nyampur fihi tetep ing dalem banyu apa najasatun najis, banyu kecemplungan telek. Wa utawi banyu dunal kulata ini sapi sore rokola. Au kana utawa ana apa banyu ana iku kulata ini rokola. Batawai karo mongko owah titik. Wes banyu rokola kecemplungan teh sak apa banyu rokola itu berarti piro 360 liter 360 liter itu berarti piro enggak roh kowe nek botol aqua itu isine piro 1,5 liter. Berarti nek 300 liter itu pirang botol? 300 lidah dibagi 3.600 bagi 15 30 papat ya lah swidak 8 48 bisa ana 01 480 botol ya. Bener ora? 400 dia menawi oh rapi sisa menawi 480 botol aqua gede iku berarti rongkola kowe 480 botol gede iku mau kok mbok deleh ning gone apa kolam deleh ning kolam utawa ning gone genuk bareng ngono genuke kecemplungan teh kental 2 gelas kok rupane banyu berubah maka air ini berarti wis mutaghayyir berubah air sing berubah iku suci tapi ora iso dienggo wudu paham ya ora iso dienggo wudu karena apa berubah warnane berubah rasane wal kulatani utawi rokola iku konsumi aniritlin 500 liter bil budadiyi kelawan ukuran Baghdad takriban kira-kirane bil asahi dalam kaul sing sahih na'am 300 kilo sudah berarti nek digawe kotak berarti kotake ukurane piro wong Islam nek digawe kotak ben rong kolah dari piro Suwidak servis semene iki ambane, iki suwidak iki lho ya. Terus ronone ya suwidak. Iki lho iki ae 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iki suwidak, usah suwidak, jerone suwidak. Iku berarti kok 300 suwidak. Berarti ora 300 suwidak ya. Suwidak piro? 3.600 3.600 ping swidak piro? Swidak ping swidak 6 ping 6 36 ping 6 6 telu 18 216 salah 216 liter ora 200 swidak liter deh maaf 216 ya lah 6 ping 6 piro? 216 liter 216 liter berarti nek dibagi 1,5 piro? Angel nek 2.100 swidak bagi 15 ben gampang 1 sisa 6 swidak 1 18 180 piro? Loro siji 6 16 bagi 1,5 bagi 15 siji 181,1 per
15. Iso ngitung-ngitung kok gak jam itu pecilas. 216 bagi 15. Kira-kira 216 bagi 15. Kira-kira kowe kira. Siji 8 kok siji 8 sih? Siji papat kowe lho 216 berarti. Ora grafik ah, cepet. Ini sama iso itu kan jadi bagi 15 siji 6 ya kan 36 15 neh 4 juta 6 juta 144 botol. Jadi gue ngumpulno 144 botol aqua sing 1,5 liter itu sama dengan 2 pola. Paslon tawi kono pasal. Wa julutul maitati kulite batang tutoh hiru dan suciake bitibagi kelawan disama illa kecuali jildal kalbi kulite asu wal khinziri lan celeng wa malan barang tawallada sing lair min huma saking karone asu lan celeng au utawa min ahadima saking salah sijine karone. Wa almul maitati lan balunge batang wa sya'ruha lan rambute batang iku najisun najis ilal adamiyah kecuali batang yang anak Adam utawa batang menungso. Faslun wala yajuzu lan ora menang apa istimalu nganggo awani wadah al-dhahabi emas wal fiddati lan perak wa yajuzu lan menang boleh istimalu wa nganggo liyane karone minal awani saking wadah. Berarti wadah digawe saka kayu oleh, plastik oleh, lemah oleh, kaca oleh. Sing ora oleh wadah digawe saka emas karo perak ora oleh dienggo wadah. Wadah apa? Wadah panganan. Nah, ora oleh ya. Dari kowe gawe tas aja saka emas. Paslon wasiwaku utawi siwakan utawa apa siwakan itu saiki sikatan iku mustahabun sunnah fi kulli halin ing dalem saben-saben kahanan illa kecuali ba'da zawali sakwise dingsire srengenge liso ini kanggo ning wong sing poso wa utawi mengkono iku mau utawa apa jenenge sikatan iku fitalatati mawadi'a ing dalem telu pira-pira panggonan asadu luweh bangeti istihbaban kesunahane indah nomor siji indah tawayyul fami nalikane owahe lambe orang lambene mencolot ora. Wae lambe maksudnya wah ambune lambe min azmin sebab meneng wae pengen menengahi suwi iku mesti ambune ora enak. Ambune sikatan. Wa ghairi lan liyane wah liyane apa misale mangan duren mangan apa nek sing ambune menyengat apa?